Apa Sri? Mau paitun. Di Celuk paitun gak noleh. terus ya celuk apa? Jare langsung noleh Celuk langsung. gajah. Ya apa arek ini nyawur nang sampean? Wes Sri, malah ditambahi 500. Ya Allah, sampean iku nganakno duit ayo apa sih, Mas? Oh, aku gak jaluk dikai kok ya rezeki ta iku Sri. Pasti rasane aku bedes kores iku. Rasane dhuwitku akeh paling yo. Aku rasane aku yo. Ya Barang Allah, rasane aku. Aja. Ya Allah, aja paitun. Loh, iki ya apa sih gelange buka iki lho, Ja. Ya apa Lho iki mari tuku aku, gak sedeng. Ya Allah. Mope ah. Loh, Mope. pirang gram iki? Paling 15 gram. Oh, Mope ya. ah. Loh, oleh. Akeh soalnya di omah ya. Oh, ya Allah, suwun ya, ya Barang, Allah. barang. Ya Allah, ya Allah. Oh, iso ngalang-alangno Umi. Paling iki kudu Mas Sri. Kok enak mengkei Mas. Sampeyan ku gak ero saiki bojoku ah. Gak ero saiki bojoku kaya, gak ero. Ya Allah, suwun ya aja. Pantes Ya, jalan. pantes sih, Rek. Ya Allah, Rek, apike. Mari ki blonjo, yo blonjo mbak aku. Lho, maknar enggak? Mana duwe akeh? Soale gak nyelok aku. Ya Allah, Mak. Hajah. Ya Allah. Ayo, tak Wah kancani. haram Sri, wah haram. Sampe gak ero bojoku pancet ae gak ero bojoku ya. Bojoku Tohirin, Kaji Tohirin. Ayo tak terno ayo. Dan sengkuni lembut iku nek ketok dhuwit motone ijo.